Endro wong nang dawuh wo. Aku jane wis ngerti. Aku jane wis cetha paningalku. Ning mergo aku ora wani ngungluwi karo sing gawe jagat, ngluwi karo para Jawata, mula aku trima meneng. Gajeke kowe duwe abdi pendhita buta sing mapan ning Wana Marta. Jenenge sapa? Inggih pun Nanggara Warna, inggih Citrasena. Lah, nyaut bendaraku wigatine apa? Siwa Badrana sampun ngantos kuwatir. Ingkang wayah pun permadi mboten badhe kenging menapa-menapa. Namung badhe nampi satunggiling kanugrahan saking ingkang wayah utawi ingkang putra pun Endra lumantar Nanggara Warna. Papane nanti papanipun wonten ing Sumur Gumuling. Monggo Siwa Badrana kula aturi jumujuk wonten ing Sumur Gumuling. Rada adoh ning ora apa-apa. Nak tututane bendara Jiwang Agung. Muga ngayomana marang Mrejeng Amar Ngastina saisine. Suman Pati Sengkuni. Nunggih wonten timbalaning ngadhawuh Kakang Adipati miji dhateng pisuwanipun ingkang rayipun Patih Harya Sengkuni. Ora liwat prayoga nunggon mung ngadhepen ngarsaning ingsun ana ing pasamuan Negara Ngastina dina samengko iki Patih Harya Sengkuni. Nunggih Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sampun mboten kirang prayogi ingkang abdi ngabiyantara ngarsa paduka sangunto ing Ngastina. Namung dinan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabektiipun ingkang abdi kunjuk ngarsa paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Yo sumandhak tampa ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan sinuwun. Ora liwat prayoga nunggon ngadhep ngarsane ingsun sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi kepatihan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina sinuwun Prabu Dastarastra. Apa dene sira Begawan Durna prayoga nunggon ngadhep ana ing ngarsane ingsun Begawan Durna. Astaka Swala Sila Berdaba Swalu Kimbol Sumarante Sumarante Hawala Hawala. Kawula nakno nggih sinuwun sampun mboten kirang mlebu pisuwanipun ingkang abdipun Begawan Durna. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk ngarsa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Gusti kula sinuwun Prabu Dastarastra. Yaya Durna ingsun nampa agarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan sinuwun. Prayoga nunggonmu ngadhep Perembahan Durna. Kula naknan. Sampun boten kirang prayogi wisanipun ingkang abdipun Begawan Durna wonten garing Ngastina. Dinten sak mangke menika. Iya, Kumbayana. Kurupati. Atmajaku bocah bagus Kurupati. Padhararja sak praptanira nggir Atmajaku Kurupati. Sampun boten kirang prayogi wisanipun ingkang putra pun Kurupati Kanjeng Rama. Namung kemareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngarsa paduka Kanjeng Rama. Rama Prabu Dastarastra ing Ngastina. Hanahanuhane dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestu ning pun Rama Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama mawahono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama Kurupati. Hiya tataran sanggaring para kadang-kadangmu atmajaring ingsun Kurawa aja nang ing padha saur manuk jeneng ingsun diombabarake wigati ing pasewakan kawula nuwun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Menawi sampun paduka dhawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu Ngastina Kurupati atmajaring ingsun banget ngaturake panuwun dene sira tansah mastuti marang sabda tama panjenenganing sun Kurupati kawula nuwun mekaten Kanjeng Rama Prabu. Nuwun sewu wa penemban sawetawis rawuh paduka wa penemban kental kondo ingkang putra Ngastina ngaturaken pasegan monong rami kunjuk sandha pepodo paduka wa penemban
Wah menemban Bismo sesembahan kulo. Ingat Alkondo, wah menemban. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kaki Prabu Dastorastro iya. Wis nak tompasung pambagine Kaki Prabu. Akarya bombong penggali ngewakmu ing Kental Kondo ora liwat udya pangastawaning pun owo ing Kental Kondo tampan ana yungkir Dastorastro. Lho bundingo jimat paribih. Dayan ana ing kasantosan mbah Pramban. Menapa ing sampun paduka paringaken amawono kabagyaning gesang kula wa Pramban Bisma. Iya iya Kaki Prabu Dastarata kaya mengkono bener apa kang dadi ngendikamu lan muga-muga apa ingkang wis ndaaturake marang sira Kaki Prabu dijabahi dening panguwasaning dat Kang Murwengdat Kaki Prabu Dastarata. Wa Pramban saestu adamel gugup gagap guragaban raos sing manahipun ingkang putra ing Astinapun Dastarastra jenis sarawa paduka Pramban ingkang boten cecala ingkang saderengipun upami alit paduka tusan cantrik Ngetal Kondo agengipun paduka paring dawuh bilirik lenggan sak mangke badhe keparang terdakwa negari Ngastina. Wah Pramban kula nedhang rakit rata manik obro ing langsing jong banunji kinarya metuk paduka Pramban saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Pramban kacih nata ndo bektinipun ingkang putra Ngastina dumateng wa Pramban Bisma sesembahan kula Ngetal Kondo wa Oh Pramban Dewa Broto jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat Om ilahing mastu nama sidam sekaring bawono langgeng Kaki Prabu wonten dawuh nadyan nembe kawiyo sing mangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh bebasan kaya dene kejugurkan wukir sari kelepaning samudra madu nanging mengko dhisik yongkir aja mbok takokake apa to sababe Bisma sowan marang negara Ngastina mongko ora cecala ingkang sadurunge lan muga ndadekno pangerteneng Kaki Prabu Dastarata yen to Ngastina kuwi negaraku Ngastina kuwi bumi wutah getihku Bisma lair linairake nang negara Ngastina mula pendak-pendak Bisma sowan mongko tanpa taliwara aja dadi kageting penggaling Kaki Prabu Dastarata ngibarate kaya dene kebo ingkang mulih marang kandhange. Turta ngene Kaki Prabu, saka tresnaku marang negara Ngastina nadyan wakmu trima Brahmana ing Ngetal Kondo. Nanging tresnaku marang bumi kelahiranku iki ora iso digambarake dening apa wae. Mula pendak-pendak Bisma sowan ana negara Ngastina wigatine mung tilik marang kahanan negaraku, tilik marang swasana negaraku. Kaya ngapa uriping para kawula lan kaya ngapa peperintahan negara Ngastina sabab yen to nganti dumadi abang ijuning kahanan negara Ngastina nadyan Bisma ora winengku bawat Narapraja ing negara Ngastina nanging aku rumangsa dadi jejer putra bumi negara Ngastina aku tanggung jawab bab ala becike amis baji ning kahanan negara Ngastina nggir Kaki Prabu Dastarata sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wa Pramban ing mekaten tumuli ingkang putra badhe cumadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dening wa Pramban keparang rawuh madaning Datulaya menawi keparang kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping pura kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton paringa dawuh dhateng ingkang putra pun Dastarastra ya Kaki Prabu ingkang sepisan aku tilik marang karajaning kula warga Ngastina sabab Kaki Prabu lan sak kula warga kuwi minangka dadi putra wayahku kabeh mula wis sak trepe lamun Bisma tansah kepengin ngerti marang kahananing putu-putuku lan anak-anakku ingkang mapan ana negara Ngastina syukur nggir dene kabeh putra wayahku tansah pinawinganing kawidadan tansah pinayungan marang jiwananing Hyang Mahanasa dinindungkap angka loro sowaning wakmu Ngetal Kondo iki sayekti mung kepengin nyatakake marang wewarta ingkang wis mebar warata saindenging jagat nganti jagat iki keberbeken marang pawarta kuwi mau dene kabar kae mau apa pancen kepara nyata nanging apa wong kandhep tekan pekabaran iki
perkawis menopo peneban opo pancen keporo nyoto yen to kaki Prabu Destoroto wis jumenengake Kurupati minangka Prabu Anom ing Ngastina ingkang tegese besok sak mongso-mongso kaki Prabu Destoroto kuwi lintir ke Prabu utawa lengser ke Prabu ingkang mesti nadang dadi nalindra ing negara Ngastina kuwi si Kurupati Atmajamu ingkang Pembayun. Kabar iki mau apa apa pancen keporo nyoto apa mung kandhek tekan pekabaran Destoroto moro dadi cetakno kabar iki marang wakmu ing tengah kondo ngger Andra ingkang Puspita rum asiring samirana mrih Sekar Gadung Ngas Gandanyo Mabeneras renaning dia sisane ngubutur wayap tur jagat iki menemban aban kepara saestu menapa ing sampun dados dhawuh patukuh menemban sawetawis wekdal kula panci jumenengaken anak kula Pambayun pun Kurupati minangka dados Prabu Anom ing negari Ngastina ing ateges pinjang menawi ingkang putra sak wayah-wayah lengser ke prabun boten wonten ingkang gumanti ke prabun wonten negari Ngastina kejawi namung anak kula pun Kurupati wah menemban kosik kosik iyan dikeparang ngake aku tak nyuwun meriksa iyan to kaki Prabu wis paring dawuh ingkang kaya mangkono apa to sababe dene jeneng sira kaki Prabu dawuh marang Atmajamu Kurupati sarta njenengake Kurupati dadi Prabu Anom entuk pakone sapa lan kanthi dasar apa mulo kaki wangsul ana pitakone wakmu ing Ngental Kondo kaki Prabu ih wale-wale menapa dasaripun namung setunggal kula menika emut bilih negari menika sanes gadhanipun ingkang putra pun Dastarastra nanging negari menika gadhanipun inggih menika kadang kula pun Nyai Prabu Pandhu Sawarga ing nalika semanten negari menika katitipaken dhateng ingkang putra pun Dastarastra sak mangsa-mangsa para Pandhawa sampun dungkap dewasa tumuli negari kula dipun aturaken dhateng para Pandhawa supados sak mangke Pandhawa ingkang lenggah dampar negari Ngastina lah kanthi kaya mengkono apa ora jeneng sira kuwi nerak pacak nerajang marang wewalering Pandhu ingkang wusana ing kasuwargan mangga rumiyin panembahan wonten sababipun dene kula njumenengaken Kurupati minangka dados Prabu Anom jalaranipun kelampahan ingkang sampun kelampah wonten ing madyaning Bali si Golo-Golo Pandhawa gangsal cacahipun anut pelapuranipun para wadyabala miwah para kawula ingkang sampun nyumurupi dhateng kedadosan Pandhawa sampun sirna kabesmi wonten telenging kitha Pramanakoti wonten ing Bali Golo-Golo malah boten namung Pandhawa ugi kelebet kadang kula pun Nyai Kunthi
sedaya sampun pecah madaning Bali golo-golo. Wonten ban samangke sampun boten wonten saged kula toleh-toleh malih. Sampun boten wonten pengajeng-ajeng kula tumraping meraping para Pandhawa tumuli sak mangke negaring Sira sampun ngantos komplak. Lajeng dampar kaparingaken dhateng anak kula pun Kurupati. Wonten ban menggah menika ingkang dados dasaripun dene kula wantun jumenengaken Kurupati dados Prabu Anom ing negaring Ngastina. Jagat wasisane Ubathara Wayaptara jagat dadi ngono to critane. Mengaten wonten ban aku tak takon karo sira kaki Prabu Dastarata sing ngabarke nek Pandhawa mati ana ing Bali Gala-gala sapa? Inggih. Ora usah dadak malang ati nggih, gage matura. Sing ngabarke nek Pandhawa tekaning pati kelawan anakku wadon Kunthi sapa? Inggih. Mboten sanes namung pelaporanipun Harya Suman, inggih Patih Sengkuni. Inggih ngabaraken bilih Pandhawa sampun tekaning pati. Sengkuni sing ngabarke kasinggihan mekaten kosek. Apa aku mbok keparengake sarembuk karo Patih Sengkuni? Kula sumanggaken wau penemban, kula sumanggaken Patih Sengkuni Trigantal Pati Suman kula wonten paring adawuh. Tak takoni moro gage kowe prasaja ya. Inggih. Apa bener sing ngabarke nek Pandhawa tekaning mati marang kaki Prabu Dastarata kowe? Leres mekaten kusik. Saiki aku tak takon karo kowe, dasarmu apa kok kowe iso ngabarake yen Pandhawa tekaning pati ana ing Bali Gala-gala, malah kowe uga ngabarake patine anakku wadon Kunthi Talibrata? Nuwun sewu, kula saged matur mekaten menika krana kula nggadahi bukti penemban. Buktine apa? Buktinipun inggih menika rongkongan menungso utawi balung menungso cacahipun 6 ingkang sampun kabesmi temah dados areng kuwandanipun. Menika dados pratandha bilih Pandhawa sampun pejah kelawan Dewi Kunthi Talibrata krana kula manggihaken rongkongan menungso cacah 6 ingkang sampun gosong menika kala wau mapan wonten ing Bale palremanipun Pandhawa ingkang kabesmi dening Hakni menika kala wau penemban. Dadi kowe iso ngaturake rongkongan menungso cacah 6 sing mbok anggep kuwi rongkonganing Pandhawa lan Kunthi Talibrata kasinggihan mekaten. Suman, kula wonten dawuh. Saya aku tak ngerti. Larah-larahe lah kok dadi Sirapati Harya Suman nalika semana iso ngerteni yen to bali panremaning para Pandhawa kuwi kobong. Sengkuni, kula wonten dawuh. Mula coba saiki pitakonanku wangsulana ya. Inggih, ngestakaken dawuh. Geni sing ngobong bali palremaning Pandhawa kuwi geni saka ngendi? Sengkuni, kula wonten dawuh. Geni sing ngobong bali palremaning Pandhawa kuwi geni saka ngendi? Menawi babakan geni menika asalipun saking pundi kula mboten ngertos. Namung kula nuwun sewu, saged ugi para Pandhawa anggenipun mapan sare mboten teliti tumuli sukunipun mancal dilah. Mereka saged dados sarana kobaring bali palremaning para Pandhawa. Sabab saderengipun sami mapan sare menika Pandhawa lan Kurawa sami suka suka parisuka rupyan-rupyan andrawinan. Sami dahar ing ngeca ngunjuk ingkang seger. Mbok menawi saking anggenipun mboten kiyat angampah anggenipun sampun kraos. Sayah badanipun tumuli mapanipun kirang leres lajeng salah setunggiling suku mancal dilah menika ugi saged kelampahan. Menika penemban menggah jalaranipun kenging menapa bali palremanipun Pandhawa menika kobar dening Hakni kusik. Biyen sing ngakon gawe bali palremaning para Pandhawa sing dawuh supaya gawe bali palreman ana ing kutha Pramanakati sapa? Kula piyambak. Sapa sing mbok konyasa bali? Inggih menika abdi ingkang naminipun Puruncana kalian anakipun jaler gangsal cacahipun. Lah saiki aku tak takon. Nalika bali palremaning Pandhawa kuwi kobong, Puruncana sak anake kuwi le turu menyang endi? Anggenipun tilem mapan wonten emperanipun bali palremanipun para Pandhawa.
Terus saiki aku tak takon karo kowe. Purucana sak anake kuwi nalika semana isih urip apa tekaning pati? Nggih nuwun sewu, sami pejah. Kabesmi wonten bale palaremaning para Pandhawa. Purucana sak anake cacahe pira? Cacahipun 6. Purucana setunggal, anakipun jaler gangsal. Lah, padha wae iso lho Sengkuni. Sing mbok aturake kuwi dudu rongkonganing Pandhawa nanging kuwi rongkonganing Purucana. Undagi sing yasa bale palareman terus tok ake-ake Pandhawa tekaning pati. Mergo aku ngerti. Yen nganti Pandhawa isih urip, Pandhawa bakal nampa negara Ngastina. Kowe ora iso dadi patih, kamuktenmu ilang, derajat pangkatmu ilang. Kowe ora iso sapenake dhewe mangan bondo Ngastina. Ning yen Kurupati sing dadi ratu, kowe Lestari dadi patih, slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang uripmu grogoti duwite negara Ngastina. Ya apa ora? Kirangan. Loh, kowe iki tak takoni Wangsulana, ya apa ora? Menawi bab menika sampun ngantos dipun rembak. Menanging tumrap kula menika sanes rongkonganipun Kurucana saat majanipun. Menika rongkonganipun Pandhawa gangsal cacahipun. Saiki ngene wae. Ora sandadak aku kakehan gunem sing tanpa guna. Mergo tumrap Begawan Bisma tak pikir-pikir yen to aku guneman karo kowe kuwi ngeceh-ceh swara ora ana gunane. Mergo kowe ora bisa ndungkap sarta kowe ora iso nyekel apa sing dikarepake karan Bisma. Saiki ngene Sengkuni. Sing yasa bali palareman biyen Kurucana. Purucana tok kon yasa bali palaremaning para Pandhawa nanging Purucana tok weling. Ligawe palaremaning para Pandhawa kudu saka barang sing gampang murup upama kayu, kayu sing garing. Dhuwurane mbok gawe saka duk lan alang-alang, mongko bubar kuwi tok olesi gandha rukem. Tok wur-wuri bubuk mimis pamrihmu apa? Pamrihmu supaya yen sak mangsa-mangsa diobong bali kuwi gampang murup. Iya apa ora? Nuwun sewu. Panjenengan kok malah nglepataken dhateng kula. Kula menika sampun mboten kirang-kirang anggen kula mbudidaya. Supados Pandhawa menika tasih gesang, kula menika sampun junjung derajatipun Pandhawa damel bali palareman. Kinalya rempara Pandhawa kok malah kula dipun lepataken? Ora. Ketoke pancen kowe njunjung derajating Pandhawa. Ketoke pancen kowe menehi kamukten karo Pandhawa mbok yasake bali. Ning janjane kuwi pancen wis tok gawe sarta karti sampe kamu dadi srana nggonmu mateni para Pandhawa sarana mbok obong ana bali palaremaning para Pandhawa. Ning kowe tak kandhani Sengkuni. Sing jeneng ala kuwi ora bakal tumomo ning becik. Sing jeneng tumindak ala kuwi ora bakal iso tumomo ning becik. Gusti Maha Agung, Gusti Maha Adil, Gusti kuwi Maha Prisa. Pendak-pendake ning kang bakal dikrenah patine, dikrenah kasangsayane, mongko wong sing dikrenah pati lan sangsaya mau ora luput, ora kleru. Gusti mesti paring wewengan kelawan wong mau, paring pitulungan marang wong mau. Klebu para Pandhawa, kowe tak kandhani ya. Nadyan Pandhawa mbok jangkah patine sarana mbok obongane bali palaremaning Pandhawa, ning Pandhawa durung mati. Pandhawa isih urip. Nuwun sewu. Panjenengan menika kok sok tahu ta. Wong nyatanipun kula menika ingkang nyumurupi rongkongan Pandhawa cacah gangsal tambah setunggal menika rongkongan gangsal rongkongan gosong 6 cacahipun menika rongkonganipun Pandhawa lan Dewi Kunti kok panjenengan ngendikaaken Pandhawa isih urip. Monggo kula iso ngaturake buktine. Sakniki ngeten mawon. Nek Sang Tapa Begawan Bisma saged ngaturake nek Pandhawa isih urip sakniki buktine napa? Kula pengen bukti Pandhawa 5 cacahe enten bukti nek Pandhawa isih urip enten negara Ngastina. Sik, kusik. Yen aku tok suwuni bukti aku ora iso. Mergo aku ora bisa nganti marang para Pandhawa. Ning saiki kowe tak takoni, kowe kelingan ora? Nalika Pancala nganakake sayembara. Kelingan ora Sengkuni? Inggih, kemutan. Biyen apa ana Kurawa piranganing Kurawa sing mlebu sayembara wonten? Sapa? Anak Mas Kurupati. Nalika semana apa iso menang lawan Gandamana? Pangestunipun mboten. Mboten saged menang. Lah bibar kuwi apa kuwi isih neng kono apa kuwi wis bali?
bibar nalika semanten kula menika tasih wonten mriku. Yen ngono kowe isih ngerti, yen ngono kowe isih weruh, ana pandhita muda telu cacahe ing nganggo jubah putih, nganggo jubah kuning lan jubah ireng. Pandhita telu mau ingkang bisa ngasorake Gandamana wekasan mboyong marang Wara Drupadi. Yen kowe isih kelingan iki tak nggo bukti men melek mripatmu nek Pandhawa isih urip. Lho. Lajeng sambung rapatipun menapa kalian pendito muda ingkang saged unggul tuwin saged mboyong Wara Drupadi. Pandhita muda sing nganggo kejubah putih kae Puntadewa. Pandhita muda gagah widaksa sing nganggo jubah ireng kae Werkudara, wondene ingkang nganggo kejubah kuning kae Si Arjuna ya Permadi. Kaki Prabu Dastarata mara midhangetno sabdaning pun oh ingkang takondo iki ya nggir kowe tak kandhani ya Kaki Prabu panjenengan tak caosi prisa aja gumampang percaya marang wadul ingkang ora ana kentang kimpule sarta durung iso ngaturake dasar perkarane nanging sumurupa Pandhawa isih urip anakmu Pandhawa isih urip ya mung uripe ana ing tengahing alas. Uripe kerendet ribebondotan, sandangane sebit runtang ranting, mangane ming woh waning keng tumiba ning pangkon, ombene banyu sendang. Uripe nemplek marang kabrahmananing para brahmana-brahmana ingkang mapan wono alas. Kaki Prabu. Lah kok dadi kaya ngene kahanan negara Ngastina? Lah kok dadi kaya ngene kahanan sing tak sumurupi? Mongko Pandhawa kuwi putuku, Kurawa kuwi putuku. Ning sira Kaki Prabu dititipi Pandhawa ora iso nggula wentah kanthi becik sira ratu mban cindhe mban siladan yen anakmu dhewe mbok mban cindhe yen anake adimu Pandhu mbok mban siladan anakmu ropian ropian kekemul bono brana pijis kekemul bondo donya ngentek-entekke duit negara Ngastina ning anake Pandhu keloro-loro urip eneng alas uripe paribasane kaya dene jalmawanan kaya wong loro saudon telu saurupan. Dastarata, yen kaya ngene iki aku nyebut kowe kuwi ratu sing kepiye? Aku tak takon kowe ratu sing model piye coba Dastarata. Uga ngayomono marang negara Ngastina. Yayi Pandhu. Yayi Pandhu. Ora kang ora iso dadi wong tuwa sing apik. Aku mbok titipi negara Ngastina. Aku mbok titipi anak-anakmu. Nanging tinemune aku ora iso madeg dadi wong tuwa sing becik. Anak-anakmu kasangsaya ana ing alas. Dastarata, Dastarata. Destun temen lelakonmu. Ratu ingkang ora weruh marang gelaring jagat, ora weruh marang eseming rembulan. Ratu sing duwe cacat netra, cala hina, ora weruh padhanging srengenge. Katone yen tak dawuhi padha nunggih sendika. Nanging yen to ning buruku padha ngiwi-iwi marang kahananing Dastarata. Dewa, dewa. Kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten dewa. Dene ingkang abdi sampun sisip matrapaken tanduk. Tobat, tobat. Numang sewu mbok inggih sampun Kakang Adipati. Sampun gegeton dateng lamaning sampun kelampah. Tur malih tumrap kula mboten pantes menawi jeneng ngandika Gusti kula ingkang sampun menika tumuli anutuh dateng awak paduka piyambak. Nutuh dateng diri paduka piyambak. Kinten kula menawi Pandhawa menika sampun pejah. Menika inggih mboten dados sabab. Upami tasih gesang ugi menika sae. Kedah panjenengan galiaken menika mboten sami kejawi namung inggih menika putra-putra paduka para sata Kurawa jer menika putra paduka piyambak. Ing kedah panjenengan tapakaken kamulyanipun menika putra-putra paduka piyambak jer menika
darah daging madu kokus di kula ingkang sinuwun. Nanging sapa menapa panjenengan tumunten mumun namung menggalihaken dhateng putra-putra Maduka para Pandhawa. Pandhawa menika dipun gagas ugi sae mboten inggih mboten dados menapa jer menika namung anak titipan. Dari wonten dawuh. Terweteh kaya ben sesewun apa pategalan. Drewili kaya grojokan ucapmu. Ucapmu ingkang kaya mengkono mau dudu ucaping putri luhur. Ucapmu ingkang kaya mengkono mau dudu ucape sewijining garwa ratu. Ning ucape menungso sing kepanjingan iblis. Sing jeneng wong tuwa kaya aku kuwi wis wajibe mulyake anak. Wis wajibe mulyake anak-anakku Sata Kurawa. Ning mulyane anak-anakmu Sata Kurawa aja ngesuk-esuk karo kamulyaning wong luwa. Aja ngesuk-esuk karo kamulyaning Pandhawa. Anakmu tuntunan, tuntunan supaya mulya kuwi bebodro dhewe, yasa dhewe. Orang jagake tinggalane wong tuwa. Nggih. Menungso mamah kendali. Senengane mulang karo wong lanang. Wong wedok iki nek rambuté brintik ngono kuwi. Senengane wani karo wong lanang, rambut brintik. Lambene tipis. Sekecap padha sekecap. Gegere wungkuk. Duwe penjaluk ora kena disemayani. Aku ki wis tuwa nganti kaya babak-babak dengkulku. Apa wangun kowe iki garwa ratu kok pendak dina borong ndok bebek kita kok ngopo? Nggih. Ora meneng aja takon dosa. Tak balik ning Ploso Jenar dadi jelantah. Kowe mukti ngawi bawa ning Ngestina. Kowe mukti kuwi rak mergo melu aku karo adimu Suman kuwi lho mergo ndedeple karo kamuktening Destarata. Malah padha ngobak-obak katentreman negara Ngastina, ngobak-obak banyu bening negara Ngastina. Destarata. Wonten dawuh Pramban. Perkara iki ora cukup mung diketuni. Nanging kudu ana dalan supaya kabeh trima. Yen nganti mengko Pandhawa nyuwun negara Ngastina apa ora kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Nuwun sewu Pramban. Wiwit dinten sak mangke badhe kula jabel anggen kula njumenengaken Kurupati dados Prabu Anom. Krana Pandhawa tasih gesang Kurupati badhe kula jabel. Pangkat Prabu Anom badhe kula paringaken dhateng anak kula pun Puntadewa. Kosik, kosik. Aja kesusu. Sabda Brahmana Raja ngendika sepisan ora kena wola-wali. Yen to Kaki Prabu jabel apa kang wis mbok ngendikake padha karo mengko akeh para kawula kang padha mestani sira kuwi nalindra ingkang blindra-blindri kanya banyu tumumpang godhong sentre ora prayoga nggir ora prayoga lajeng paduka kados pundi jumenengo lenggah kang prayoga perkara iki ayo padha dipikir supaya aja nganti dadi daredah antaraning darah saptawarga mundhak ora prayoga kedadeane Destarata. Lajeng barang patuh Pramban kados pundi? Ora prayoga yen to sira jabel apa kang sira ngendikake luwih becik kudu golek dalan liya. Lajeng kedah kados pundi ingkang kula tindakaken wonten Pramban? Durna, kula wonten dawuh. Kawit mau kok ora omong. Mbok yo sambung rembug. Menawi mboten dipun timbali menawi ajre nampi dedukan saking paduka. Sang Pramban Bisma menapa dhewe sinuwun Prabu Dastarastra. Saiki tak paringi kaludangan kowe paringa dawuh. Bab menapa Pramban? Kowe kudu melu duwe penemu babakan Pandhawa upama sak mangsa-mangsa njaluk negara. Piye supaya kabeh padha trimane? Kula nuwun sewu kula menika apal kalan watakipun anak-anak kula Pandhawa. Pandhawa menika tiyang sabar, Pandhawa menika tiyang ikhlas. Pandhawa menika mboten nate ngrangsang dhateng gegayuhan ingkang mboten sagedipun jangkah. Terus penemumu piye? Menawi saking pamrayogi kula Ngastina menika sampun dipun owah-owah ingkang dados nalindra ing kedah anak Prabu Kurupati inggih anak Mas Joko Pitana. Namung kemawon mangke menawi Pandhawa menika nyuwun negari Ngastina
dipun lintoni bumi ingkang sak traju sak bobot kalian negari Ngastina inggih wiyaripun inggih suburipun. Lah yen miturut kowe bumi ngendi sing pantes dadi liru diparingake marang para Pandhawa. Menawi saking pangertosan kula, kula mboten paham. Babakan area pertanahan menika kula mboten jelas. Lah sing ngerti babakan wewengkon Ngastina sapa? Ah, menawi ingkang ngertos babakan wewengkon Ngastina menika namung Patih Sengkuni. Patih Sengkuni kula wonten dawuh. Wewengkon sing padha karo Ngastina jembare lan subure ngendi? Badhe kagem menapa? Lho, dinggo ngijoli Pandhawa, nuwun sewu, ngijoli kok wong modar. Pandhawa menika sampun pecah, Pandhawa menika mboten badhe sowan dhateng negari Ngastina. Seta, iki mung mbok menawa jaga-jaga yen to nganti Pandhawa tekan kene. Mergo penemuku Pandhawa urip, pamanggih kula Pandhawa sampun pecah. Ya, perkara penemune beda ora apa-apa. Ning saiki aku tak njaluk keterangan saka kowe ngendi alas utawa papan sing jembar sing padha karo Ngastina lan sing subure padha karo Ngastina. Wonten penemban ana wonten ngendi Sengkuni? Wonten inggih menika Wanamarta. Wanamarta kasinggihan kusik. Wanamarta ku yen miturut sak ngertiku duk nalika aku isih enom biyen tau tate nderekke bebedhak Kanjeng Rama Sentanu. Wanamarta iku bawah keperintah negara ing Wirata mboten. Rumiyin pancen Wirata sareng kula ingkang dados pengareping masyarakat Ngastina patokipun kula jembaraken. Lho, patoke mbok jembarke entuk pakone sapa? Mboten angsal dawuhipun sapa-sapa. Sing baku patoke kula jembarke menika dados wewengkon wilayah negari Ngastina. Wiladalah. Sengkuni kula wonten dawuh. Kowe kok senengane jembar-jembarke patok sing wis ditetepake? Apa kowe ora kelingan wong sing malak karo lemah kuwi sok nek mati ngrekoso? Perkara mati le ngrekoso iki rak nyawane wis ora ana. Kajengipun badhe kula raos rakosaken piyambak. Ah, mbok aja ngono tok Dik Patih. Jahat ya jahat ning aja kebangeten. Ngono. Sampeyan iku wis dadi Patih. Nuwun sewu wis do ngerti nek sampeyan niku wacake Anggara Budi Candala. Sampeyan niku malak bab menapa kemawon ning bab lemah mbok aja malak. Sampeyan niku omong apa? Perkara niku lo malak niku rak kangge kamuktening negara Ngastina, mboten kangge kamukten kula dhewe. Kula malak niku kula gawe bejane wong akeh ora kok golek bejo awak kula dhewe. Manyen kandhat-kandhanane ngayal. Ya wis kono, kono sampeyan ora ngerti critane nek wong seneng malak lemah kuwi nek mati sesuk. Oh, luangane ora sedeng. Ya dijembarke, dijembarno kaya ngopo kae? Luangane ora sedeng kuwi ora tau nonton Rahasia Ilahi. Mboten gadah TV sampean. Nggih gadah. Ah, nyetele ming bangsa drama Korea wis ora masuk. Mang nonton niku dienggo ngelingke wong urip ning alam padang ya aja sok tumindak elo, aja sok tumindak dosa, ndak ora prayoga kedadeane pun sampean mboten sakakean gunung tanpa guna. Nek kersa Wanamarta niku mung di garap para Pandhawa, nek mboten kersa pun mboten wonten wilayah sing jembar sing padha kalian negari Ngastina. Wilayah wis kanggo kabeh. Oh, ngoten Dik Patih. Nggih, pun monggo. Tur arep diweneke sapa wong Pandhawa wis mati kok arep diwenehi lemah ki lemah dienggo ngopo? Iya wis Kaki Prabu yen to pancen kaya mengkono manut karo apa kang dadi aturing Patih Sengkuni. Sak mongso-mongso Pandhawa tekan kene paring ana bumi Wanamarta supaya dibabati dening para Pandhawa. Supaya kinarya mukti anak-anakmu Pandhawa Kaki Prabu Dastarata. Manganjur lakune angin gugur hanggrah ning arga. Gugur anggrah ning arga kula kurnita kagiri-giri. Dereng ngantos paripurna sami mbah wacana kasaru samya kaget ing sami lenggah madaning Datuloyo. Krana ana prahara ing mlebet jroning negari Ngastina. Dadya tambuh-tambuh sangya para ingkang samya sumewa. Parandene saki caling prakara anggondo arum nenggi kinarya pratandha rawuhing Sang Bratasena jelek tanpa sangkan paran kagya kang samya mulat.
Yoko orang nengeng podo wani sumambung rembuk tidem nanging elok sailanging prahoro lagu tadi ono gondo arum koyo gandaning garuro somolo
ingkang amrik mangambar iki sapa? Sapa sing rawuh? Apa Jawata sing tedhak ana negara Ngastina? Apa Nayaka? Apa Prabrahmana pendhita sapa dari? Nyuwun mangapunten ingkang kemareng sowan ngarsa maduka, Kakang Adipati, mboten sanes kejawi namung. Nyuwun mangapunten menika ngados dene putra maduka. Lho sik, anakku sapa? Anakku sapa sing teko? Yen sing teko Dursasana kae ambune ora wangi ngene iki. Ning ambune mesti pertama. Nuwun mangapunten sanes putra maduka pun Dursasana nanging menika putra maduka atmajanipun Nyai Kunti Talibrata. Lho sik. Anake Kunti kasinggihan mekaten yen ngono para Pandhawa. Mboten sedaya sinuwun sapa? Menika putra Maduka pun Bratasena jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara. Bratasena tenan. Inggih saestu. Ora gawe-gawe kowe. Mboten sinuwun menika ingkang putra pun Bratasena. Adimu Sengkuni mau nendi? Inggih wonten wingking. Suman Sengkuni kula wonten dawuh. Mripatmu weru ora iki sapa? Inggih. Raden Bratasena. Terus sing tok kandhake mati mau sapa? Sing tok kandhake mati kowe ngaturke rongkongan cacah 6 tok akokke Pandhawa karo kuwi rongkongane Kunti mau janjane rongkongane sapa? Yen iki dadi bukti Pandhawa isih urip, saiki kowe arep ngucap apa? Saiki arep guneman apa? Mboten guneman. Mboten ajeng matur menapa-menapa. Percaya yen Pandhawa isih urip. Inggih pitados. Syukur wong ki senengane nek kaya ngono kuwi ya. Oh, urung ana buktine kok. Wis ngakokke nek kuwi rongkongane Pandhawa karo Dewi Kunti. Harataya, nek kaya ngene kok ora jeneng sampeyan iku kewirangan. Wong niku aja sok kesusu. Kira kula niku Pandhawa. Tiwas kula kubur teng taman makam pahlawan. Jebul pinanggipun sanes Pandhawa. Mang duduk. Pindah teng makan pangam biasa-biasa mawon. Nggih, Kakang Duno. Bratasena, anakku nggir cah bagus. Bratasena padha larjo sak praptamuli. Nggir cah bagus Bratasena. Wah. Jagiat Dewa Bathara jagat Pangestunggara. Nadyan aku kuwi ora ngeru marang kahanan. Nadyan wakmu Destarata kuwi ora iso sumurup marang apa wae mergo aku duwe cacat netra. Ning ento aku krungu kelawan gerengmu iki mau aku iso wis katon gegambaran ana ing padoning netra kaya ngapa wujudanmu. Raharja sawraptamu nggih. Slamet tek aku. Aku ngaturake basaku katuru Destarata bapakku. Tak tompo gawe gedhe ning atiku ora liwat pangestuku tampanono. Tak gegem dadi akeh jimat. Karo sapa nggon musuhan? Ya mung ijin bae. Piye ibumu Kunti? Wah, isih wilujeng. Tansah pinaringaning kawidadan. Kakangmu Puntadewa, pangestune Destarata bapakku slamet. Permadi, pangestune isih slamet. Nekula Sedewa pinten tangsen. Pangestumu kabeh padha manggihara harja mapan ana ing Saptawarga. Ora kobong, ora. Ora dadi rongkongan sing kobong. Ora nyatane isih urip. Ndekno niki mau ana menungsa sing ngandhake kowe mati kobong. Wah, muga-muga dawa umure Pandhawa. Putu padha harja nggir, putu Bratasena. Bismo akeku slamet aku ngaturke basaku katuro. Iya iya tak tampa pangestu ning eyangmu tampanana kulub. Ndak gegem dadiake jimat paribe. Oh anakku nggir, anakku Bratasena padha raja sak praptamu nggir. Durna bapakku slamet. Syukur. Ora kendhat rina wengi aku tansah nguncupake asta kunjuk kersaning dat kemurweng dat. Nyuwun marang kersaning Gusti Yang Karya Jagat muga-muga Pandhawa tansah manggihya yuwana. Kali sing sambi kala. Oh, lah kok jebul apa kang dadi dongaku ditampa dening panguwasaning Gusti. Dina iki aku ketemu karo muridku Bratasena. Wah, lega raos sing atiku, Ben.
Iya Durna bapakku. Selamat ta kamu? Selamat. Aku ngaturake basa aku katuro. Tak tampa Bratasena, tak tampa. Maune aku kaget dene ana wong sing ngandhakake ento kowe mati kobong ning bali golo-golo ning kutha Pramanakati. Ah, ya wis muga-muga slamet ya, Nger. Ya muga-muga wong mau sing mati kobong. Ya wis ora apa-apa. Wong salah ki sak nggen-nggen mesti ora bakal kebeneran. Yo Durna bapakku. Malah aku ndongake karo wong sing wis ngarani werku doro sak kadang mati mau muga panjang umur. Muga tansah pinaringan kabagyan, pinaringana eling lahir lan batine. Syukur-syukur kuwi donga sing apik. Nadyan kowe dikrenah dening sapa wae, kuwi digawe kepiye wae dening sapa wae ning dongakno. Wong sing gawe elek karo kowe kuwi dongakno bab-bab sing apik. Kuwi tegese wong sing ikhlas, wong sing sabar. Yo, jumbuh karo wulanganmu. Oh piye? Apa orang gleleng? Oh, syukur Werkudara kowe ngerti karo wulanganing Begawan Durna. Yo. Yayi Padharjo sak praptamu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Kurupati kakangku. Aku ngaturake sembahku katur. Yo Dimas ndak tompo. Pangestinipun kakang tampan ana ndak gegem dadiake jimat. Anak Mas Bratasena katuran karaharjan rawuhipun. Dustarata bapakku piye nggir? Syukur radi wangsuli. Syukur ora diwangsuli. Ya ora apa-apa. Mengko ora diwangsuli wae kok bingung. Ora apa-apa, apa-apa ora arep omong. Ndak malah luput. Aja kaget aku tekan kene. Mundi dawuh timbalane Kunthi babu, ora usah sira matur, punwa wis ngerti. Apa to sababe dene Bratasena prapta ana ing negara Ngastina? Ora ana liya. Mung nggonmu kepengin nagih janji sarta nggonmu njaluk negara Ngastina jumbuh kelawan dawuhe wong tuamu ya kuwi Yai Prabu Pandhu Swarga. Dudu kuwi. Lho. Lah kok dudu iki? Babu Kunthi paring dawuh ora kok perkara njaluk negara. Nanging Babu Kunthi paring dawuh kelawan aku Bratasena suwana wakmu ing Ngastina. Mbok menawa wakmu lali, mbok menawa wakmu kalebian ora eling marang ngendikane Pandhu bapakku. Mula aku pengen ngerti duk nalika apa Pandhu arep sinendhal mayang dening para Jawata. Tau tadi ngendi kopo karu Dustarata bapakku jagat Dewa Bathara. Wakmu ora bakal alinggir. Nalika bapakmu Pandhu arep sindal mayang dening para Jawata paring pangandikan kelawan aku kakang adipati, kula titip negari Ngastina lan kula titip anak-anak kula Pandhawa. Ngastina kula aturi ngasta panjenengan ing dados nalindra. Nanging mangke menawi anak-anak kula para Pandhawa sampun dewasa, Ngastina kula suwun kawangsulna dhateng panguwaosipun anak-anak kula Pandhawa. Ngono menggah ngendikane bapakmu Pandhu duk nalika semana. Monggo dina iki Pandhawa wis dungkap dewasa. Pandhawa wis dungkap gedhe, wis padha gedhe. Mapane ana ing Saptawarga. Ora jeneng aku bakal njaluk negara. Mung nanjike marang ngendikaning Bapa Pandhu, apa bakal mbok tetepi, apa bakal mbok selaki. Upama mbok tetepi, ora jeneng kudu saiki nanging besok kapan Dustarata bapakku bakal maringake. Nah yen mbok selaki ya wis ora apa-apa. Aku tak bali ning Saptawarga. Aku tak matur karo Kunthi babu. Pandhawa ora ngukup kamukten negara Ngastina ora apa-apa. Ora bakal duwe niat ala karo dulur-dulurku Kurawa. Yen Kurawa ana sing mbok sengkake dadi nalindra, malah bungah atine Pandhawa dene negara ening sing ngrenggani. Mengkono menggah dawuhe Kunthi babu, jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Lah kok semono mulyane penggalihe adiku Kunthi Talibrata. Ya mung ngene nggih. Yen adan sira ora nyuwun marang negara Ngastina, nanging apa kang dadi rembugmu mau lereke tibane padha mung kepengin nyuwun negara Ngastina bali marang panguwasaning para Pandhawa. Ning babakan iki aku mbok luputke aku manut. Aja kok mbok luputke, mbok sumpahi aku ya ora bakal selak. Yen perlu ngucapo sing ngala,
ngucapo sing ora apik. Yen perlu ngucapo yen iso ucapmu sumpahmu mau yen bisa gondol nyawane Destarata. Malah aku tentrem bisa ketemu karo adiku lanang Pandhu Diwayana ing mapanane ning kasuwargan. Jalaran uripku ana ing jagat dititipi negara ning murak marik ora karu-karuan kahanan negara Ngastina. Perkara kuwi tanggung jawabmu. Sing wigati aku nyuwun wangsulane Mbak Destarata bapakku piye? Sing gedhe pangapuramu ya nggih. Watara dina ingkang kepungkur krana sewijining pawongan ingkang padha ngandhakake yen to Pandhawa mati kobong ning Bali Gala-Gala. Klebu ibumu Kunthi ya wis mati kobong. Malah wakmu Destarata wis pirsa dhewe buktine ana ingkang ngaturake rongkongan menungsa cacah 6. Mula banjur nelongso nenutuh marang awakku dhewe wis ora ana pangarep-arep marang sapa negara Ngastina iki tak wenehake jalaran Pandhawa padha mati kobong. Tumuli aku jenengake kakangmu si Kurupati dadi Prabu Anom. Mula sing gedhe pangapuramu. Aja nganti dadal kanalindraning Prabu Destarata wakmu ing Ngastina, aku ora kena mencla-mencle. Blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentri. Apa ingkang wis tak ngendikake kudu klakon. Kang mangkono tak suwun Bratasena sak kadang kadian nrimo marang kahanan iki. Nrimo. Nrimo negara Ngastina iki diagem dening kadangmu si Kurupati Bratasena. Premara remanguswam nyung ambrengeng. Kadhi karunaning kasuwase. Yen aning marga memalat kong ing kong yen pancen kaya ngono kedadeane aku ora apa-apa ya wis ateges Ngastina wis dadi darbe ing Kurupati. Mula aku ora bakal ngucik meneh negara Ngastina kusik, kusik. Aja kesusu sira bali marang Saptawarga nanging. Iki mau wis dadi rembuganing para sepuh, yen to ana piranganing Pandhawa ingkang sowan ana negara Ngastina bakal dijoli wujuding bumi ingkang jembare padha Ngastina. Subur ya padha Ngastina. Ya mung kudu bebodro dhewe tegese kudu mbok babati dhisik sabab papan kono isih wujud alas gawat keliwat kang aran Wanamarta. Bratasena kowe tak paringi ijol wujuding alas Wanamarta babatana yen wis mbok babati kanggonan mukti kowe sak kadang kadean yasa negara ning Wanamarta kono Bratasena. Wah lahir batin gunmu wenehake yo lahir batin. Yen pancen kaya mengkono Bratasena ora bakal ngutik-utik kahanan negara Ngastina dimen dinggo mukti dulurku Kurupati. Aku nampa kowe dadi paweing Destarata bapakku. Malah wektu dina iki aku njaluk pamit. Lho, kowe arep menyang endi, Ngir? Aku arep nglakoni babat Wanamarta. Kusik, kusik aja kesusu. Apa ora prayoga Kembulandrawina kelawan wakmu Destarata? Wiwit dina iki aku nampa dawuh aku bakal aku prihatin ora dahar, ora ngombe. Ora mangan, ora ngombe yen perlu ora turu supaya kasembadan sediaku. Apa kowe njaluk Mas Picis Raja Brana kinarya sangu nggonku babat Wanamarta? Malah ngregon-ngregoni nggonku prihatin. Aku mangkat neng Wanamarta kuwi arep babat arep nyambut gawe ora seneng-seneng ora rupian-rupian dinggo apa wujuding Brana Wijis. Apa kowe kepengin dibantu Wadyabala? Aja ana siji wae sing bantu karo Bratasena. Mergo aku ora ngerti watekaning wong-wong sing bantu karo aku. Ana uga besok ingkang duwe watakan yen wis rampung gaweanku monggo aku dibantu Wadyabala Ngastina. Monggo mundhak padha dirasani Bratasena sak sedulur isa mukti kae mergo saka aku lan sak piturute. Isa ya saka aku, ora ya saka aku. Wilah dalalak. Lah terus kosek kowe saiki nyuwun apa? Kowe nyuwun apa kowe matura? Aku ora njaluk apa-apa. Mung siji sing tak jaluk. Kowe njaluk apa, Ngir?
Sak bubari aku mangkat iki mengko tak jaluk Destoroto aja dahar, aja ngunjuk. Yen bengi aja nganti sare. Ngagungno asmaning Gusti bola-bali nyuwuna marang purbaning Wang Mahanasa. Lakuku slamet ora nelan swiji apa. Penjangkaku iso kelakon kuwi wae sing tak jaluk. Wih la jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngara. Wah, pambegan kok kaya ngono kuwi iki turun sapa? Bapakmu Pandhu dadi ratu, singa singaning Nalindra lha kok jebul duwe anak kaya ngene kahanane biyo-biyo. Oh, Bratasena, Bratasena. Wong tuamu wis ora ana ning mapan ana ing swarga persasat kaya tinunda sanga papane. Dene duwe anak ingkang pambegane kaya kowe Bratasena. Ora sah dadak ngalembono karo aku. Monggo munggah tetel kasatrianku Bisma kakekku. Apa nggih? Aku njaluk donga Pangestu. Ya, ndak kepujo. Muga-muga kasembadan panjangkaning putuku Bratasena kelakon babat Wanamarta. Tulno bapakku. Ah, Bratasena piye, Nger? Aku njaluk Pangestu. Bali saka kene tekan saka 5 aku terus adus. Sabubare kuwi aku terus nglakoni poso. Aku nglakoni poso. Ora pati-pati aku leren nggonku poso yen durung entuk kabar kowe iso babat Wanamarta. Wah, ngaturke panuwun. Purwati kakangku aku jaluk pamit jaluk Pangestu. Yo yo dising ati-ati. Muga-muga kelakon penjagane Dastarata bapakku pisan meneh. Sak pungkurku iki tak jaluk aja dahar, aja ngunjuk yen bengi nglakonana manembahing wanci bengi dongakno Bratasena kalising rubeda. Bisa nglakoni babat Wanamarta kelakon kelakon nggir penjangkamu bakal kelakon Bratasena. Aku bocah aku durung tau nampa dikudang karo bapakku. Durung tau nampa digendong karo bapakku wis ditinggal mati. Kowe sing tak anggap wong tuaku mara gage sawangen. Jagate Bratasena iki bengkong apa jejeg? Yen jagatku bengkong aku mudhar ning Wanamarta. Nah yen jagatku jejeg, wah aku kelakon babat Wanamarta. Oh, Bratasena, Bratasena. Anakku wong gagus, anakku wong gagah. Ndak sawang jagatmu jejeg tanpa bengkong. Katondo lamun nggonmu babat Wanamarta bakal kelakon nirbaya, nirsangsaya. Wah, aku njaluk Pangestu. Pandu, Pandu,
ora nyono babar pisan ing atase sira Yai Pandhu karo aku ki padha-padha putraning Kanjeng Rama biyasa ing Saptawarga. Lah kok tinemune bedane bumi langit. Anakmu mung 5 wae iso disawang. Monggo ya iso gawe pemareming wong tuwa ing atase aku ki ming pakdene wae krungu tembunge Bratasena persasat kaya wis manjing ana ing alaming kasuwargan. Bocah mloho, bocah dosa, bocah kau, bocah apa anane lah kok tembunge gawe mareming wong tuwa. Wah. Syukur Pandhu kowe iso nyawang anak-anakmu saka kasuwargan. Kowe iso nyawang marme wong tuwa yen to duwe anak ingkang abekti bangun miturut sarta duwe tata krama kuwi suwarganing wong tuwa. Wong kinadan duwe anak akeh, mongko anake wong sugih kabeh iso munjung ingkang gajah karo wong tuwa ning nek tumindake mrosal medugal sak pinake dhewe nadyan wong tuwa isih urip kaya diloro pake ana ing neraka jahanam. Kok beda karo aku? Aku kuwi ndek anak 100 kok calon gentro kabeh. Dikon mangkat ana ing papan panembah ora gelem, dikon mangkat ana ing papan pawiyatan ora gelem, nek ana cliwik do bingungi. Apa ya mergo wadahe sing elek biyen atau Pan? Panjenengan sampun lepataken dateng kula. Terus-terus ngarani wadahe sing elek. Sedaya menika niki gumantung kalian srawungipun. Lah srawunge adimu. Srawunge adimu Sengkuni Suman. Ya to? Mula ora aneh nek srawunge ya elek, pakartine ya bakal elek. Atau Pan namung Bratasena kemawon panjenengan ngalembono kados mekaten. Janjanipun menawi kula samang menika iki mboten benten kanpun dursasana. Lho kose. Kok ora betul dursasana kuwi? Nalarmu piye, dasarmu apa, gagah piyadhekipun iki sami? Dasaripun dursasana menika nggih swantenipun ageng ya mung kokean guyu. Menawi gagahipun sami, mbok menawi dursasana menika ya mbok menawi anggenipun dipun gegulang babakan tata krama, unggah-ungguh kula kinten ugi sami. Lah kowe iki wong wedok sing olehmu nyawang ora bener kaya kowe kuwi. Wong Bratasena kok tok padhake Dursasana. Lah ya bumi langit. Bumi langit nadyan Dursasana kuwi anakku ning nek pok padhake karo Bratasena sing ora trima aku. Mongko kuwi anakku lho coba. Mongko kuwi anakku. Wong tuwa ngendi sing ora gelem ngalembono anak ning kabeh mau tak tonton saka bendinane sarta aku kuwi madeg ana ing garis sing adil lan bebener. Aja nganti aku ngucap sing ora nyata. Yen Bratasena ditandingi karo Dursasana kuwi ora padha. Aja kok Dursasana. Anakmu sik mbarep Urupati kuwi ora babak, ora imbang, ora sak praju. Ngerti? Sapa saiki sing padha karo Pandhawa? Puntadewa apa ana sing kembari karo Puntadewa? Anakmu Kurawa ora eneng. Ketoke arep alus Citraksa kae. Omongane ketok arep alus padha Puntadewa. Saya suwe-suwe saya tuwa saya tuwa ketok pekoke. Yo ben ngono kok ngelek-elek anake dhewe. Saya aku tak takon. Terus saiki sing ana ning Kurawa yen ana padha sing padha karo Permadi sapa aku tak takon. Apa ana bagus sing padha karo Permadi? Ora ana. Kowe ayu, aku ya ora elek. Mung mergo aku kuwi cacat netra. Kowe putri ratu aku ya turuning ratu. Lah kok duwe anak Kurawa ting blengkrah rupane ora karu-karuan. Coba aku tak takon. Kaya ngono kuwi apa sebabe? Nek kula sedewa sing kembar. Kuwi niatku wae ya mangar tak padhake karo Citraksa Citraksi. Ning jebul aduh sungsate aduh. Wah. Wah. Apa mergo mbiyen dek kowe meteng kae nyidam wong wedok kok nyidam iwak garangan. Mula ya polahe kaya satu kewan anak-anak kuwi. Batu-batu kajengipun nek pancen ora seneng kok ya dibalekke piye? Muni piye kowe? Batu-batu mboten matur menapa-menapa. Lah wong kowe iki wedi karo aku kok nantang karo aku. Tak balekke tenan dadi apa? Apa anggap aku nek picak ngene iki ra iso golek wong ayu? Iya. Inggih.
Kebang-kebang aku pijak ngerti esok boleh wong ayu. Tanganku iki luwe permono tinimbangane mripatku. Dadi wong wedok tak demek gegere, wis ngerti rupane kaya ngopo, sok anake pira, terus watekane karo bojo kaya ngopo. Neng sapa menapa nalika semanten panjenengan menika klentu milih kula. Lah kowe sing ngesuk-suk terus. Aku diadepi putri telu karo Pandhu nalika semono, ning sing ngethek karo aku kowe. Batu-batu watu kula mboten ngethek, ngethek wae kowe njejeri aku, pupuku tok jiwa-jiwit. Batu-batu man. Kaki Prabu mangriyen. Lho. Ku sikik sing wis ya wis. Ora usah dadak duka kaya mengkono sing wigati dawuhana supaya kabeh mau rancak. Suman, wonten dawuh. Sengkuni, wonten dawuh. Sing teko iki mau sapa? Bratasena. Terus kowe ngarani Pandhawa mati mau bener apa luput? Lepat. Bijinul. Bijinul tutuke ndasmu kuwi apa ya? Senengane no omong kok sak kepenake dhewe. Kleru kok ora rumoso kleru ning malah gleceh sak penake dhewe. Inggih kinten kula niku nggih Pandhawa. Jebul sanes. Sing jeneng rongkongane kuwi ora isa dengerteni kuwi Pandhawa apa dudu. Ning kowe kuwi nalika semono kowe matur karo aku ngaturke rongkongan cacah 6. Aku wis meh ora percaya. Ning kowe ngesuk-esuk karo aku supaya percaya. Iya apa ora? Nggih. Nggih, nggih mbencang boten kula bangsuli. Bangsuli. Aku njaluk karo kowe. Kula mboten gadah menapa-menapa. Kusiki aku njaluk apa sing tak dawuhke kuwi iki lakonana. Nggih, menapa? Ku anggere ngetapke para sata Kurawa ganggu Bratasena nggone babat alas, aja takon dosa. Tak copot kelengganmu dadi patih, tak balekke ning Klasa Jenar. Nggih, ngestahaken dawuh. Hormati, wonten dawuh. Yen makmu cilik Suman akon anak-anakku Kurawa kon ganggu gawe Bratasena nggone babat, kowe ora wadul karo bapakmu, kowe ora matur karo aku, aja takon dosa. Pangeran Pati Prabu Anom tak copot kelenggane. Aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Nggih. Sendika ngestahaken dawuh. Ora mung kandhekone pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Niki ngestahaken dawuh Rama. Mangki badhe kelampah badhe kula ujakaken kersa paduka Kanjeng Rama. Bagus. Janji cidruk aja takon dosa. Aku ora sudi ngaku anak kelawan Guru Pati. Wah, Panembahan, ana dawuh mopo? Monggo kula kanthi manjing salebeting sanggar pelanggetan tinuntuna. Ingkang putra pun Dastur Astro ngunjukaken puji syukur dhateng ngersanipun Gusti saha nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurwing dat mugi-mugi lampahipun Bratasena kinalisna saking sak kathahing rubeda lan rinancakna anggenipun babat Wanamarta kuwi luwe prayoga Begawan Duna kula wonten maring adawa kowe melu manunggal ning sanggar pelanggatan apa mapan ana ing sanggar pelanggatan Sukalima. Oh, kula sampun dipun antu-antu dening para cantrik-cantrik pertaman Sukalima. Anggenipun sampun kula dawuh supados samapta. Rampet menapa uba rampe kinarya. Nyuwun ngersanipun Gusti supados Bratasena menika mangke rancak anggenipun babat Wanamarta. Ngono Duna. Inggih. Ya yen pancen ngono tak menangake kowe kundur marang Sukalima. Dungakno anakmu si Bratasena. Oh inggih, ngestaken dawuh. Sengguni, kula wonten dawuh. Bubar kang padha sibuk ingsun kudu ngedhatur. Nak nan ngestaken dawuh nyuwun tambahing pangestu. Pangestu kuwi sentek. Inggih. Inggih. Nggih mangke tak pados wonten mergi kemawon. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Pati Suman. Sebebyar katalika wau. Nalika semanten wis paripurna sabdaning Sang Nata Prabu Dastarastra, tinampi sangganing para wadyapala para nayaka miwah para sepuh ingkang sami anjeng madyaning Datulaya. Sigra arsa kundur kedaton jeluk saking dampar kita nampi nampit gambaran gading. Kadhangen sangganing para mban jati manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil pancaran ing keprabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak Sri Narata, lamun katinon saking Mandrawa. Kaya tansah jejengkaran tindak Sri Narata wau. Mora remang uswam yung ambrang
kati karunaning kaswase dosang kondo astrat mojo ong long long lalu mangulati suryo mangrangsang ong ngadek atenger denger nganti kaya tugu Sinukarto tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinenggo renggolah menika to warnane risang Bratasena riwusnya tampi timbalanipun ingkang wohing ngastina sang Prabu Dasturastra kinen babat wana marta watak wantun ing sang Bratasena dupi nampi ten daun timbalanipun ingkang wohing ngastina sigra cancut taliwanda cancut taling jinjing taliwanda tecawet ning setake sabuk bandangi mata kaji Bandung Bondowoso wungkal bener mengantep-antep arsa tumuju wonten ing wana marta suku tengen den balangake kebat kaya kilat kesit pindho tatit saben suku dawa wonten ing Bantul Jemblong sak sumur-sumur terus prapteng telenging wono woso ya wono marto nalika semanten wono marto tuh wono yang gawat keliwat mingit ke pati satu moro satu mati jal mau moro ke pelayu ojo ke jamal maring di tanah dan jawa to kemauan buatan wantun tumurun wonten ing wono marto parandini risang abagus sang perkudoro ya sang Bratasena iling-iling duwe watak wojo riwisnya prapteng telenging tepining wono marto sigro amiwiti babat berokso-berokso dan jeboli selo-selo dan gelundungaken nganti mosak masik bubrah selangkrah telenging wono marto Thank you.
grondedel ngayong akoso sira risang Rama Dayapati. Oh, ana yaksa gongcang kramarane wil kata sini. Oh, ilah-ilah. Lagi wae entuk dawuh pangandikane Wang Pikulun Bathara Bayu. Aku kepengin ketemu karo adikku tunggal Bayu. Ya kuwi Bayu Pamungkas, ya Bayu Panutup. Arane Bratasena, monggo barang tak kespadake ana satriya ingkang babat alas. Monggo pasuryane Tan Prabeda kelawan pangandikane Wang Pikulun Bathara Bayu. Mbok menawa iki dulurku adikku Bratasena, ya. Yen ngono tak cobane. Apa pancen bener kowe kadange Bayu Kenara ya Anoman Bratasena. Jur lakune ngangin kukurang grane ngarga kura kura kurnita kakiri-kiri. Ora bumi prakempita padula mangambak-ambak. Atase kabeh kewan-kewan galak padha mlayu. Kewan gedhe padha mlayu wedi karo nggonku babat alas. Wedi yen to ketibanan watu apa kemrukan wa kayu. Ikene munyuk putih gedhene mung sak lengenku. Teko malah klekaran ana ing sak dhuwuring watu. Yen pancen kowe bisa tata jalma kaya menungsa lumrah. Kowe kuwi sapa? Kok kowe ora mlayu saka papanmu nggonmu klekaran. Nuwun sewu Raden. Panjenengan kula menika dipun menangaken saged tata jalma kados dene titah sewantah. Menawi jangan dikondangu kalian kula. Kula menika nami kula pun Senggono. Senggono inggih. Kenapa kowe ora mlayu bareng karo kanca-kancamu padha satu kewan? Menawi kula menika saged mlajar tartentu kula menika sampun mlajar. Ajrih kalian selo ageng tuwin werksa ingkang ageng ingkang saged damel pejah kula. Nanging nuwun sewu Raden, kula menika dipun keparengaken gadahi cacat. Kowe duwe cacat inggih. Cacat apa? Kula menika mboten saged mlampah, tegesipun kula menika kethek lempoh. Kethek sing lempoh kasinggihan mekaten. Mila kula mboten mlajar kan rencang-rencang kula krana kula sampun mboten saged mlajar. Mila menawi jangan dikuradin kepareng badi mitulungi dateng kulo lajeng seraranipun kados undi. Ojo nganti kowe tekaning pati. Ojo nganti kowe loro gedhe tekaning pati mergo saka nggonku babat alas. Mengko aku mundak kedusan. Mula yen to kowe gelem dina iki kowe bakal tak junjung tak uncalake supaya kowe lunga saka papan kene. Menawi menika satu giling margi kekedah kula gesang iki kula namung nderekke mawon. Yo. Mula sing gedhe pangapuramu yen tonggon kunguncal iki ki mengko kowe tiba ning padhas curi. Ora jeneng aku duwe niat gawe loro ragamu. Nanging mung mergo kowe kepengin mitulungi karo kowe. Iye, Raden monggo. Dinten samangke kula aturi nguncalaken dhateng kula supados kula sampun pejah siya kemblegan watu menapa dewe kembrukan wengsa. Toto, bolo kaki tak singkir ke saka papan kene kowe Senggono.
ngewak-ewake ing atase munyuk gedene meng sak lengen tak junjung aku ora kuat. Wit-wit sing batang prangkul limang krangkul tak mbruke wae kuat. Watu sing gedene sak gubuk penceng wae tak glundungke aku kuat. Ing atase ming junjung munyuk sak lengen wae. Wah, we pamer. Kowe ing matek jaya kawijayan kowe umuk karo Bratasena. Nuwun sewu Raden. Nyuwun pangapunten kula menika mboten nate umuk. Nyatanipun kula menika namung badan sepoto, anginipun badhe kula kangge umuk kemawon menapa? Nyatane kowe tak junjung ora kuat. Perkawis menika kula malah mboten mangertos. Kiat menapa mboten kula menika mboten mangertos. Wah, ya kowe aja pamer. Kowe aja gleleng, aja gembelo sirahmu. Apa dikira aku ora duwe sedulur munyuk sing padha karo kowe digdaya? Aku duwe sedulur sing tekan seprene aku durung tau ketemu. Ngendikane Wang Mikulun Bathara Bayu dulurku mau jenenge Anoman. Munyuk ular se putih kaya kowe. Kowe pamer kadigdayan karo aku mongso kala tak kandhake dulurku Kakang Anoman. Wah, ora-orane yen to kakangku Anoman kalah karo kowe. Lah dalah adikku di adikku. Wah, Bratasena. Barang pun kakang ngerangkul kok malah mbok jotos ki salahku apa? Kowe ketek mencela-mencele. Lho. Mencela-mencele piye? Kowe ngerangkul aku, kowe nyebut aku adikku. Pernah apa aku karo kowe? Kosek to. Kowe mau nyebut duwe kakang jenenge sapa? Anoman. Kethek putih. Yo. Kowe tak kandhani yo. Aku kuwi Anoman. Kuwi sing tak sebut mencela-mencele. Lho. Kowe mau ngaku jenenge sapa? Senggono. Aku ora tepung karo jenenge Senggono. Dulurku lanang kuwi jenenge Anoman. Kosek to. Anoman ki yo Senggono. Senggono ku ya Rama Ndayapati ya Maruti jenengku ki akeh. Aku Kakang Anoman. Dudu. Lho kok dudu piye? Jarine Bathara Bayu. Kakangku Anoman kuwi gedene ya padha aku. Ora cilik kaya kowe kuwi. Lho kok sik to? Oh dadi karepmu supaya kowe percaya ki aku tok kon gedhe. Wah, ora perkara kuwi ning aku ra ndek sedulur cilik kaya kowe. Aku iki ya iso gedhe ning ora terus gedhe terus. Nek ya kala-kala cilik ngene iki kala-kala gedhe ming gumantung nggone nggunakake. Nek aku gelem gedhe ya iso gedhe. Aku kon cilik ya iso cilik. Aku kadang Anoman. Ya wis. Yen pancen kowe Anoman tenan. Aku ngaturke panuwun. Siadiar menyang endi? Ora usah data takon kowe minggat to. Lho kusik. Toto kramamu nanti ketemu karo kadang tuwa lah kok kowe malah nunduk karo pun kakang. Aku lagi duwe gawe. Duwe gawe apa? Babat Wanamarta. Kowe arep babat Wanamarta? Yo, piye lah keblasuk kowe. Keblasuk piye? Wanamarta kuwi papan gawat kliwat wingit Kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Yen kowe babat Wanamarta iki mengko ora kelakon babat nanging malah kowe tekaning pati. Kaya aja ngempukke watu ngatoske banyu. Apa mbok anggap Bratasena kalah? Bratasena miris babat Wanamarta. Aku ora bakal wedi, aku ora bakal wegah. Ning kowe bakale katriwandan, aja sok gawe kodrate sak pepadaning manungsa. Aku manungsa kaya titahing sing gawe urip. Apa mbok anggap kowe iki ponakane sing gawe urip teko kowe ngarani yen to aku bakal mati ana ing Wanamarta. Mati uripe Bratasena gumantung pangluwasaning Gusti Hakarya Jagat. Wilah dalah malah mejak. Wong kok tak kandhani kok malah mejak? Aku ora butuh kok kandhani. Yen Siadi wangkut ora gelem bali yen ngono aku ngewangi kelawan Siadi. Ora sudi. Lho. Kok ora sudi piye? Aku wegah mbok ewangi. Kenapa sebabe ora tok wegah tak ewangi? Mergo sesuk yen aku kelakon mukti ning Wanamarta, kowe mesti kondo karo kanca-kancamu. Bratasena ora iso mukti mergo aku sing ewangi.
Bukti ya saka aku, ora ya saka aku. Wis minggat to. Bratasena. Kowe tak kandhani. Siji Wanamarta kuwi gawat kliwat wingit kepati, angka loro. Lamun si Adi ora ana ing ngrewangi, si Adi bakal katriwan dan ana telenging Wanamarta. Padahal jagat pangestu ngoro ketemu arwadiku lanang ingkang pengawak wojo jumbo kalau ketika ini wang pikulun Bathara Bayu ingkang duwe pambegan beda karo dulur-dulure tunggal Bayu yen wis duwe karep ora kena diendhakake ora kena dielekake ya Bratasena adiku diadiku cah bagus tega larane ora bakal tega patine pun Kakang Yayi. Toto kati wisroyo indriyang sosoro maruto pawono pono margono ngong samirono lan warayang bisian makulingan limo ngong cintam darat melayu-melayu kaya wong bingung eneng opo waduh ketiwasan Gusti Pati nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari ing Indra Prasta inggih negari Kajiman Wanamarta mriki mboten kanthi kanyono-nyono jebul wonten satunggaling makhluk ingkang wujud menungso titah sewantah ingkang wantun babat Wanamarta piyambakipun boten mriksa menawi Wanamarta menika nyatanipun negari Kajiman. Wreksa-wreksa dipun mbrukaken sela-sela dipun dukiri. Tata lair ingkang dipun mbrukaken menika wreksa ageng miwah sela ingkang ageng. Nanging sejatosipun satriya menika ngrisak dhateng pepasrening Projeng Indra Prasta. Candi-candi pepasen dipun dukiri dipun risak. Ladalah soroh nyawa menungso. Wani ngerusak telengking Wanamarta cimdam darat wonten dawuh. Moro gage lekno. Moro gage peringgakno ingkang becik. Nah yen to wangkal ora gelem mundur saka Wanamarta. Ranggeten yen kowe ora kewagang matura marang pati sapu jagat non nyuwun pamit Gusti Pati sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
tututi lamun gak tututan lamun mangsa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo runanggono makawiyo gelari rowang bang hong lajala den sabar mandek dhisik kowe tak takoni ana menungso kendele kliwat saka ukuraning menungso lumrah kowe wani babat lenging wana marta kowe sapa ngaku aja mati tanpa aran takon harwaku buri saka pertapan Saptawarga Bratasena Bratasena yo iki ning wujudan tak wis padhake cat katon cat ora kowe bangsane ngopo yen kowe nyawang aku cat katon cat ora panjen kepara nyata mergo donyaku lan donyamu kuwi beda aku bangsaning jim aku ingkang jaga Wanamarta ingkang sejati iki negara negarane bangsaning jim kang aran negara Ngendraprasta oh kowe ngerusak pepasrening negara Ngendraprasta ora niat ngerusak pepasrening negara Ngendraprasta wit gedhe mbok mbrukke watu gedhe mbok dukiri mau sejatine pepasre ning praja Ngendraprasta yen ngono malah aku njaluk karo kowe piye kowe minggato sak wadya balamu papan iki arep tak nggo mukti Bratasena sak sedulur wo lah kewanen ucapmu kowe wani nundung bangsaning jim sumuk nyawamu kepengin meruput tinjung akhirat wah ora ana jamak lumrahe menungso kalah karo bangsaning jim yen kowe ora gelem lunga saka papan iki napa kudu aku sing kudu ngulungake karo kowe wah sugih kendel bondo wani ayo sirnakno jim dam darat wah maju sejangka dadi srana nggonku bakal mukti ning Wanamarta nadyan bangsa apa wae sing sekirane derajate luwe hasur tinimbang menungso kudu tak singkirke wah kiaglak limbamu moro maju jim dam darat
aja nglarani adiku lanang. Bratasena kuwi adiku tunggal bayu. Kowe nglarani adiku lanang padha karo kowe sumuk nyawamu. Krubu tenan oman legane atiku ora bakal tak tinggal loncat. Waduh. Jebul bener sing do dikandake wong-wong kae. Wong tumindak becik kuwi durung karuan dipitung becik tumindake. Wong tumindak apik durung karuan ditampa becik karo sing dibelani. Nyatane aku nyelametake nyawane adikku lanang Bratasena. Lah kok malah aku sing dijempalani aku ditendang sak kayange. Waduh, waduh yayi, yayi. Aku ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe pepinginan apa-apa mung mligi nglabuh karo adikku lanang. Ewadene urung tok tampa, ewadene kowe durung iso nampa. Nganti sak isamu nggonmu nampa labuhane kakamu, tekan ngendi wae tak labuhi kowe Bratasena. Jimdamdarap. Waduh ketiwasan Gusti Pati. Nyoto lamun Raden Bratasena sekti kalintang jayaning perang. Piyambakipun ugi dipun tutaken satunggiling wanara seta. Kula dipun ajar dipun pola gantang dening Raden Bratasena. Oh, adalah kuku karepe dhewe mundura. Mundura iki dudu perkaramu. Kowe nyegat laku ning Bratasena, kowe ora bisa. Ora bakal lak dukane kowe mundura. Bratasena kuat nampani daya kemandening pate sapu jagat tampar sutra jala kencana. Wah, meguru karo kowe ya. Daya kemanden awakku ra iso diobahke. Sikilku kaya digondheli, tanganku kaya ora duwe kekuatan. Saben awakku tak ngubah saya kenceng, saya kenceng. Kaya ana sing buntu karo dadaku ambek aku sesek. Wah, Permati, Puntadewa. Kowe padha mrene aku mudhar ning wana Marta, Permati. Bratasena, kowe kena apa yayi? Lah kok dadi nglumpruk tanpa daya. Kaya pinuleting pedhut peteng. Samar-samar pun kakang iso nyawang marang blegering si Adi, nanging kaya cat katon cat ora. Wah, Permati. Puntadewa aku tulungono Kunti Babu.
anakmu mati neng alas Abiyoso kakekku. Bratasena siadi kena apa? Wah, Kunti. Aku tuh lungono Abiyoso. Wah, yang ditakoni kok irawangsulan. Sing disambati yang dulur-dulure. Yo, Yayi. Bejo kuwi duwe kadang tuwa kaya pun Kakang Anoman. Tak suwun kemarang kurban ing Gwang Mahanasa, muga-muga pun Kakang iso mbirat penandhang ing Mbok Sandhang. Waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, Bratasena adiku cah bagus. Suwe-suwe tak pikir-pikir tenagaku wis ora ana gunane, kowe tak rewangi, kowe kena penggaweane mungsuh tak luari. Lah kok tanpa ana rasa matur nuwun karo wong tuwa, kowe ngaturke panuwun wae ora, kowe ngejak guneman pun Kakang wae ora, mbok anggap aku kuwi ingkang bakal mbeda kelawan nggonmu nyambut gawe babat Wanamarta. Ya wis Bratasena, ning pun Kakang bombong pun Kakang seneng, dene pun Kakang nyumurupi marang semono gedhe tekating siadi. Panjen bener ngendikane Wang Pikulun Bathara Bayu, yen to sira kadangku Yayi Bratasena kuwi kang pengawak waja. Yayi, tak dongake saka Kendhali Sada, muga-muga kelakon panjangkamu ngene babat Wanamarta. Pun Kakang tak bali marang pertapan Kendhali Sada, mbuh pirang taun meneh, pirang abad meneh ketemu karo pun Kakang Yayi. Wojo Debya Sura Sekti kalintang jayaning perang ketitik kowe iso uwal saka daya kemandenku Tambang Sutra Jala Kencana. Yo ning saiki kowe mung ijen ora ana sing bakal bantu karo kowe Raden. Sepisan iki kowe iso uwal nyata pancen satriya pengpengan pilih tanding boboting yudha kowe Raden Bratasena. Abiyoso ngalas kene akeh sing iso malati, ngalas kene akeh watu sarta wit sing angker. Wah, aku nganti ora iso ubah, aku ora iso nglawan. Wah,
Pabundol Dewa, kowe mrene yo permati, kowe mrene yo. Abiyoso kakekku aku tulungono kaya ngene kahananku. Ayo. Kowe ora bakal bisa ubah saiki kowe Bratasena. Kowe kena daya kemandenku tampang sutra Jala Kencana. Ora bakal kowe bisa nglawan. Upama kowe mati ana ing alas, kuandamu diodol-odol karo singa. Dadi panganing macan. Dadi panganing srenggala. Nanging yen kowe durung tekaning pati Gustiku Prabu Puntadewa sak kadang kadean. Apa Senopati Ngendraprasta Raden Dandun Wacana ingkang bakal midono pati karo kowe Bratasena. Nomo sidam sekaring bawono langgeng Anggoro Warno Citrosena kaget kita ulun biji mangarsomo oneng kayuwangan Slendro bawono Anggoro Warno nunamit pasang Kalimantabi tina bineng loduni dumawain tawang tuwang bukulun kejot rausing manaipun hingga ngabdipun Anggoro Warno. Iki pun Citrosena. Sarang kula tampi timbalanipun pukulun Sanghyang Bathara Indra. Mugi kepareng Mbah Barana. Menapa ingkang abdi nandhang kalepatan, dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala pukulun. Aja kadu ati kajron penampa. Yektene kita ulun wiji mangarsa meneng ngarsa ulun bakal nampa dawuh saka panjenengan ulun. Ingkang magepokan kelawan negara Ngendraprasta Yawana Marta kita isih kelingan yen to negara Ngendraprasta kuwi yasan ulun wondene ingkang ulun dawuhi supaya yasa jeneng kita Jim Citrosena ya Jim Anggoro Warno minangka dadi undagi negara Ngendraprasta kasinggihan mekaten. Wiwit saka dumadining negara Ngendraprasta nganti temu kawahyaning dina samengko iki wis ngancik 1000 taun. Ngendraprasta nggone gumelar ning Janaluka nadyan mbuya saben manungsa bisa nyawang. Sabab ingkang kita bangun nalika semana wujuding negara Jim utawa Praja Kajiman. Inggih sinuwun. Sabanjure ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sak kadang kadean ya kuwi Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti supaya ngreksa marang negara Jim kang aran Ngendraprasta lan ngratoni bangsaning Jim ana ing Wana Marta mula ora jeneng mokal lamun Wana Marta katelah alas ing gawat kliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu nanging sumurup Anggoro Warno yen to dina samengko ngemban dawuh timbalaning Sanghyang Jagat Kirimratingkah ya Sanghyang Jatimurti kinaryo anuwak bakal dumadining Dardah ingkang dumadi ana ing Janaluka ingkang sinandhang yaiku Turasing negara Ngastina kanaran Pandhawa lan Kurawa dina samengko kaya wis purna dharmaning Yudhistira sak kadang nggone minangka dadi nalindraning Jim mapan ana ing negara Ngendraprasta lan keparing Wang Jagat Kirimratingkah negara Ngendraprasta bakal kababar kamanungsan tegese bakal dilenggahi dening manungsa lumrah wontene sapa ta ingkang bakal nampa kanugrahan mau sayekti tanono liya kejaba mung para Pandhawa ya kuwi atmajaning sawarga Prabu Pandhu sabab dentiteni wiwit saka Pandhawa
mapan ana ing alas nglakoni topo broto prihatin wiwit kuncung nganti gelung wiwit capang jabang nganti celaprang samengko kaya wis purna darmaning prihatin para Pandhawa lan titik lunggan samengko wis pantes lamun pikantuk kanugrahan Mulanggara Warna ulun dawuh lawan jeneng kita iki sayekti upadinen upadinen piranganing para Pandhawa ing bakal nampa marang pengapesaning bangsaning jim ing nalika semana ulun paringake kelawan jeneng kita ya kuwi siji watu timburu angka loro oyot bayura angka telu lisah pranowo katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning jim katelu pusaka mau aturna marang piranganing para Pandhawa kinarya srana supaya negara Ngendraprastha bisa kababar kamanungsan sarta bisa nyingkirake bangsaning jim nyuwun pangapunten Gusti Kulun nembe menika kula pikantuk sabda paduka Hyang Wikulun Bathara Indra ingkang winastan para Pandhawa tumunten paduka paring dawuh ingkang abdi ngupaya dhateng para Pandhawa menika kula nuwun sewu lajeng wonten pundi anggenipun kula ing badhe ngupati ana titikane Pandhawa salah sajining titikaning Pandhawa tanana liya dumunung ana panengahing Pandhawa kang aran Raden Permadi Raden Permadi kuwi satriyane bagus tanpa cacat gaya tejo pengawak tirta pamulujenar kaya kencana sinangling turta duweni ciri tansah kadherekake prepat puno kawan catur puno kawan papat cacahe ingkang tuwa arane Semar ingkang nomor loro arane Garing ingkang angka telu arane Petruk ingkang angka papat arane Bagong lamun ana satru ingkang kadherekake puno kawan papat cacahe ya kuwi Raden Permadi utawa panengahing Pandhawa Citrasena Anggara Warna Buta Pandhawa tata kate wisraya Indriyang sasara maruta pawana bana margana Samirana lan parayang wisikan makulingan limo ladala menawi tetelo mekaten sampun terwaca dawuh dinggo paduka Hyang Wikulun Bathara Indra lilaruna ing abdipun Anggara Warna inggih Citrasena madal pasilan nyuwun pamit medhak wonten ing madyapata surti ting ati-ati duga-duga digawa nadyan panjenengan ulun ingkang bakal wisik kelawan Yudhistira sak kadang kadean lamun negara Ngendraprastha kudu kababar kamanungsan menawi ngaten kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jim Citrasena aja kaget sira kakang dak awe nyaket ning ngarsaning Permadi sampeyan mandhap saking Sapta Arga anak-anak kula tumuli kula jawil sepados leren anggenipun sami gegojekan ndara enten apa Gus kepareng kula cemadung dawuh kakang Semar kula
ngerti lamun dina samengko Kakang Mas Bratasena dinuta dening Kanjeng Ibu Kunti supaya nanjihake babagan negara Ngastina. Nanging pekabaran ingkang dak tampa praduling para santri ingkang kinen ngawat-awati tindak ing Kakang Mas Bratasena, Kanjeng Prabu Dastarastra ora keduga maringake negara sabab Kakang Mas Kurupati wis wini sudo minangka dadi Prabu Anoma ing negara Ngastina. Ingkang tan wurunga ingkang lenggah dampar ora ana lagi jugo mang Kakang Mas Kurupati, Kakang Semar. Kula dhewe tesih kemutan sabdanipun ingkang rama dhumateng nalika manjing utawi badhe mapan wonten alam pamancat. Negari dipun titipaken ingkang raka nanging semunipun ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Lajeng kersanipun Kanjeng Wadastrastra paring liru wujuding wana wasa kang aran wana marta. Kakang Mas Bratasena kinen babati wana marta malah dina samengko. Kakang Mas Bratasena ora kundur marang praja utawa ing satwarga nanging laju tindak jumujuk ana ing wana marta ingkang nedya babat Kakang Semar. Semar Kaden Prayetna Samuriris Eka balik Wong Titiani Gondoyani Trisunya Purnomo Sasi Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sekti Ing Wanawasa niku alas sing gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu. Nek sampean boten sumusul kang raka tange lho den ingkang raka saged rampung pakaryanipun. Mula wektu dina iki Kakang Semar ndak awi lan sak anak-anakmu ayo derekno laku ning Permadi Prapting Wana Marta Kakang Semar. Nggih, monggo ndara kula derekaken. Semar Kaden Prayetna Sumuriris angin ngenting kone miyang kalihing kangkung ladal ngemban dawuh timbaning wang pikulun Bathara Indra kinen ngupaya piranganing Pandhawa bareng aku lono ning tengahing alas lah kok ora pangling iki ening satriya ditutke pono kawan papat cetha lamun iki piranganing Pandhawa upama tak tembung tangeh bakal geleme yo Pono kawan ojo podo aluk kelangan aku nyile bendaramu sedih lo pono kawan.
Marekoten Prayetno Semulir Seko Balik Titioni Gondoyoni Trisonyo Purnomo Sasi. Lah kok ora ngerti sangkan parane ndaramu disaut pendito yakso. Waduh Pak, ge kepiye iki? Waduh Pak, ge kepiye, Gong? Wis santai wae. Kowe iki apa santai wae ora. Wis to, bapak ki wong limpat, bapak ki wong pinter. Rasa kuwatir ya Pak ya. Padha meneng wae. Aku apal karo pendito buta kae. Nadyan suwe ora srawung ning aku wis ngerti, tak tanjeke karo sing duwe kae. Wonten dawuh wo. Aku jane wis ngerti. Aku jane wis cetha paningalku. Ning mergo aku ora wani ngungluwi karo sing gawe jagat, ngluwi karo para Jawata, mula aku trima meneng. Gajeke kowe duwe abdi pendhita buta sing mapan ana ing Wana Marta. Jenenge sapa? Inggih pun Nanggara Parna, inggih Citrasena. Lah nyaut bendaraku wigatine apa? Siwa Badrana sampun ngantos kuwatir. Ingkang wayah pun Permadi mboten badhe kenging menapa-menapa. Namung badhe nampi satunggiling kanugrahan saking ingkang wayah utawi ingkang putra pun Indra lumantar Anggara Parna. Papane nanti papanipun wonten ing sumur Gumuling. Monggo Siwa Badrana kula aturi jumujuk wonten ing sumur Gumuling. Rodo adoh ning ora apa-apa. Nak tututane bendaramu. Kalangan gua nak kelar pandan muncar
tinon lir kekonang sorom sorot etan badang om om duwun sewu Raden. Menapa kepara saestu bilih jeng andika ing menika ingkang kekasih Raden Permati? Yo Pramban. Aku ingkang aran Raden Permati. Oh, lah dalah. Menawi mengaten boten kelintu anggen kula wantun lan nyaut. Saking anggen paduka nedheng lelenggan awit badhe wonten atur ingkang wigati ingkang kula aturaken dhateng paduka Raden. Mugi dipun tepangaken kula menika Punanggoro Parno, kula menika Brahmana Yaksa. Nanging kula menika benten donya kaliyan panjenengan, kula menika bangsaning jim. Kula abdinipun pukulun Bathara Indra. Mugi andadosna ing kawuningan Raden. Bilin Wana Marta menika mboten kok wujuding alas, nanging menika wujudipun negari Kajiman. Tegesipun negari bangsaning jim ing winastan negari Gendro Prasta. Wontene kula rumiyin ingkang yasa negari menika kala wau awit dipun dawuh dening Iwang Pikulun Bathara Indra. Kacariyos negari Indra Prastha menika badhe kababar kamanungsan dening para Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan menika kala wau. Namung mugi antos ning kawuningan Pandhawa kedah sagah lan saged angusir bangsaning jim saking waladan Wana Marta. Nanging paduka Raden sampun ngantos kuwatir. Kula kadhawuhan dening Wang Pikulun Bathara Indra maringaken utawi nyaosaken inggih menika pusaka keringkianing bangsaning jim setunggal watu timburu angka kalih oyot bayuro angka tiga inggih menika pun Lisah Pranowo. Lisah Pranowo menika menawi dipun sapaken wonten ing netra panjenengan saged nyumurupi solabawaning bangsaning jim. Oyot Bayuro menawi dipun sabetaken wonten ing jim menika saged lumpuh tanpa daya. Lajeng Watu Timburu menika menawi dipun sawataken wonten ing bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Raden, pusaka tiga menika mugi keparenga nampi lan paduka keparenga saged ambabar negari Ngendro Prasto menika wujud kamanungsan satemah saged kinarya mukti sederek-sederek panjenengan ingkang winastan para Pandhawa Raden. Gunjang Kancing Langit kelap-lapatun lirgin saking risang mawe gandrung ing namung kula suwun sak mangke menawi paduka mlebet wonten ing Wana Marta langkung prayogi sesarengan sederek panjenengan gangsal cacahipun awit mugi andados ning kawuningan ingkang ngrenggani Ngendro Prasta negari Kajiman ugi bangsaning jim Nalindra jejuluk Prabu Yudhistira Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Damagranti menika ugi jim cacah gangsal. Mila samangke sampun trep kalian para Pandhawa ingkang badhe nampi kanugrahan wujudipun negari Ngendro Prasta. Moro diake paring no penembanan aku nyuwun pamit bakal budal marang negoring Wana Marta. Iye monggo kula aturi nampi Raden. Netraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter
kene donganing kong lir wuwu sing pine panca ing wah permati Punta Dewa wis watara lama aku ora bisa nglawat kowe ora teko-teko nusul karo aku tenaga kowe sentek permati tulungono Sangkan sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung wewet wawu kula wis krungu pesambating piyayi ora pangling swanten ingkang raka lha nak tenan to ora lidok ujaring wong daplok lha kok dadi ingkang raka katarungku pedhut peteng kaya ngeten iki den mang waluyake selak mesakake Kakang Semar tak sabeti oyot bayu romugo-mugo bisa nirmala waluya temah jati jatemah mulya Kakang Semar Singgian kakang mas aku ngatur ke panuun dene kowe iso ngeluari beban daning bangsa ning jim kakang mas malah sak mangke wanter dawuh timbalanipun jim manggoro parno inggih citrasena para pandhawa sampun boko setunggal anggenipun mlebet lenging wanamarta nanging kakang mas kula suwun sak mangke sumusul dateng kakang mas Punta Dewa menapa dene rayi paduka pinten tangsen Keparenga Pandhawa gangsal dipun kanthi mlebet lenging Wanamarta sabab menika negari Kendraprasta negari bangsaning jin Kakang Mas Siring soto kurowo ing dandun wacono Yudhistira kakang kuwi Danang Jaya wonten timbalaning adawuh Koko Prabu Tripala Dama Granti wonten timbalan Koko Prabu iki wonten timbalan wantraturing mati sapu jagat ing nalika semana matur kelawan panjenengan ingsun lamun negara Kendraprasta rinusak dening titah sewantah jalma menungso malah samengko wis bisa katarungku dening jim utawa pati sapu jagat dene panjenengan ingsun dina samengko nganti kelawan sira kadangku lima cacahe niti priksa marang menungso ingkang sumuk nyawane sarta kuwanen gawe rusak telenging Wanamarta rasa dadak sangga rugi ayo tak dereke yen panjen aku ingkang kudu matrapi bidono karo menungso mau wah patenane Yudhistira kakangku dandun macana iya
kedah keng mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Yudhistira wonten timbalan Dandun Wacana kono dawuh ngopo Indra bapakku Danang Jaya Tripala Dama Granti ulun tumedhak hunyang Madyapada prapta ning wana Marta sayekti amung nedya paring dawuh kelawan jeneng kita mundi dawuh timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti lamun gun kita ngrenggani negara Indra Prasta wis jangkep 1000 taun bangsaning jiwing mapan ana ing Indra Prasta iki wis titi mangsa kudu bali marang asal mula mulane dene negara Indra Prasta bakal kababar kamanungsan sapa to ingkang bakal nampa triman kanugrahan negara Indra Prasta tanono liya kejaba bamung para Pandhawa mulya tenono satriya 5 cacah ingkang padha prapta ning wana Marta yakti iku ingkang bakal dadi dalaning pangruwatan kita sak kadang Yudhistira. Ngendikanipun Iwang Pikulun Bathara Indra minangka dados sesembahan kula. Menika wonten satriya gangsal cacahipun ingkang tanpa beda kelawan kadang kula. Menapa inggih paduka ing winastan para Pandhawa? Raden, sinuwun apan kepara nyata. Aku ingkang dadi kamituwaning Pandhawa aran Kupuntadewa iki adiku Bratasena Permadi pinten kelawan Tangsen. Aduh Raden. Ing mekaten nyata paduka ing minangka dados margi pangruwatan kula. Dipun tepangaken kula pun Yudhistira menika kadang kula Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Drama Granti. Dawing Sang Hyang Bathara Indra. Bilih negari Indra Prasta ingkang sipatipun kajiman badhe kababar kamanungsan. Wondene ingkang nampi triman negari menika paduka Raden sak kadang mila Raden. Negari Indra Prasta kula pasrahaken dhateng jengandika Raden lan keparenga sak mangke kula nyuwun pamit paduka titahing ngubathara ingkang wujud titah swantah wujuding jalma manungsa dumadi saking bumi wondene kula bangsaning jim dumadi saking hakni mboten badhe saged manunggal keparenga sak mangke kula badhe wangsul dhateng asal mula mulanipun ingkang abdi namung mugi dadosna ing kawuningan negari Indra Prasta menika pinirang dados gangsal ingkang wonten tengah menika winastan Indra Prasta inggih negari Ngamarta ing ngiring kilen menika winastan kasatriyan nunggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun rayi kula Dandun Wacana ing ngiring kiler menika kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya wondene wetan tuwin kidul menika winastan kasatriyan sawu jajar tuwin bumi rotawu menika papanipun kadang kula Tripala Drama Granti sedaya badhe kula pasrahaken dhateng jengandika Raden wonten ingkang tengah inggih menika winastan negari Ngamarta Raden monggo sak mangke kula aturi nampi negari menika mugi sageta anjayeng bawana mugi sageta dados papan kamuktenipun para Pandhawa ingkang saknyata satra ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu Raden.